Ayo Mas Rono. Lektinge Mas Diki matur sembah nuwun. Sesarengan campur sari nyu samantang menika katuran katur Mas Putra. Monggo Mas Putra. Ayo yo. La. Iya. Bahagia dengan panjenenganipun Bapak Wari Arjata selaku Kadis PJ Desa Katerban lan ugi Sumadyo Paparjan kagem para tim keamanan yang sami rawuh. Ayo Mas rock. Oh. Rock. Oh. Bandung gak bayar. Tanggung jawab Susi ini. Dong Bandung, utang undang bayar. Lo malah walah cara aku dadi Pak Polisi tak bedil dasi. Bocah kancane tiga-tigane sampai koyo ngene keringatan. Bandung, I love you. Bayar sih to Le. Beh. 50 apa selawe. Lah ulo nggih syarat. Kula matur nuwun sanget Desa Katerban
khususnya dusun nggih saged ngrawuhaken Ririn Rengganis niki luar biasa. Tepuk tangannya untuk Ririn Rengganis. Selain sinden, selain penyanyi, Gak genai piye kok genai. sik ta kok sik to. Kowe iki serondengmu lek ngomongnya aja obah ngono lho. Gandengane iki. Nah, dadi Rengganis niki utawi Ririn niki salah setunggali artis sinetron. Tepuk tangan. Sing biasanya muncul teng FTV bagian dikepuki kalih disikep niku lho. Aduh wis. Wis dah bayar. Ora to, ora. Mek omong tendong Bandung sesuk aku mbok capramen gah. Amput Bandung. Sekerepi. Yeah! Nyawang gunung desa. Dadi Nggih, matur suwun Patang Diajeng.